Kadane. Memperingati menyambut dari kemerdekaan kok do rapal. Lah kowe yo apa? Wong kowe yo ora ngono kok. Pokoke joget. Kok yo iya. Seneng wis meneh. Wis tuwa ki ngene iki. Pisan kas. Apa? Apane? Kowe ngene-ngene. Lah kok penak aku mbok kan ngene-ngene. Lah kowe? Lah kowe ngapa? Aku meresani. Ndang mau pisan kas. Mangsane padha baune kok. Padha-padha nyambut gawe. Padha nyambut gawe iki ya sing eh Mas Gayo Mas. Ya joget. Joget apa turu? Aneh-aneh wae. Iya Mas. Kae kon turu ra joget. Aku kon turu wae. Awake sak bom. Mae. Iya. Mae. Ya selele ya. Iya. Sampeyan disawange kaya moh ngono lho. Kecik le. Nek kok kok. Iik sing edan. No. Engko lincake ambleg ora. Mboten sanjenengan, mboten salenggah. Yo nek ambleg lagi senanya. Sane anyar ya. Tak sawang sengko mburi kok do jengklekan kabeh. Lah niki gaweane nggih jengklekan. Yen pun rampung. Apa wis rampung kabeh? Pun beres. Ora mok ngomah lho iki sing diresiki. Lah pundi? Ya kabeh wong jenenge arep duwe gawe kok. Ampun, kula wae menek gendera. Lah sing dipenek napa? Wong resik-resik kok iso menek gendera iku. Oh, pasang gendera. Pasang gendera. Lah sir kula pengen menek gendera ra mboten enten apa teh. Kenake. Awake dhewe iki desane ra arep bersih desa. Kudune kuwi padha resik-resik kabeh.
Lah kowe sing mbok resiki apa? Lemari. Kowe iso lemari lho. Pun resik kabeh lemari kula. Pun resik. Klambi kula resiki. Lah kok lemarimu sing mbok resiki kuwi? Lho dirasa resik kabeh. Usum kok ana mboten nyambet gawe nggih pun resik kok. Lah sing mbok karepke diresiki sak lemari kuwi mobil. Mager sarimu kuwi piye to, Dok? Klodal. Klodal. Saiki ngene. Nun. Iki aku arep neng gone kuburane bojoku. Sing mriku. Yo. Sirsik. Yo iso. Yo kowe tak jak kabeh. Lah mbok mboten ngomong. Ora melu kabeh. Ben apa ya cek yo. Saiki nek aku ora ngejak kowe terus sing resik-resik sapa? Aku. Lho, sing mblonjo kowe sapa nek aku sing resik-resik? Lah bojone sinten mboten bojoku kula. Lho lek gunane aku ngingu kowe terus tak kon ngopo? Kula resik-resik ngomah mawon. Ora nilai bojomu ta, Lek? Nan? Ora nilai bojomu. Bojo kula dereng mati kok ndene karo aku. Aku ya bojone to. Bojone tak kok kon niliki lho. Lho kancane Dorono apa ora. Saiki ayo padha melu. Kabeh melu resik-resik. Gowo sapu, gowo apa? Olate ayo dadi. Lah gowo ora siji apa to? Sane. Nggih, ayo. Mari resik. Masane apa darane kon resik-resik. Nggih, juga sapu. Eh, juga sapu. Eh, melu ora? Aku ora melu kowe melu. Ora melu. Katimbalan Kanjeng Adipati. Kaya ngelangut ing jroning pandulu. Kalambut
tinrawang saya gawang-gawang. Kowe Sun Pasrai momong marang Kastawa lan Purnawa putraku. Ji. Engga tumapak Ari Palenggan iki durung ana kabar wartati. Banjur kepiye dumadine? Wonten dalem sewu, Kanjeng Adipati. Kula piyambak menika nggih jibeking penggalih. Nalare janjanipun menika kula ngiri. Dumateng panjenengan menika kula penggalih kula menika rasa niku kula ngiri. Lah kok ngiri kula menika sampun anggadhahi garwa antawis kalih taun. Ya. Dereng kagungan putra nanging panjenengan kagungan putra kemawon kalih. Baguse kados ramanipun. Gedhe cilike meri. Ji. Ngene ya. Peputra kuwi mau ora kena ginayuh sak kedheping netra. Senajan pambudidayaning manungsa kuwi ora bisa ngungkuli marang sing kuwasa. Ana saloka tetembungan kridaning ati tan kuwawa ambedhak marang rasa ning ati. Menika leres. Nanging panjenengan menika laminipun anggadhahi garwa menika lak sampun anggadhahi wong katresnan ya tuwing katresnan kagungan putra kalih. Kanjeng Adipati kepareng munjuk ya menawi kula menika mriksani dumateng putra kekalih panjenengan menika kok nama Kastawa nggih ing manah menika kok bingung rasul. Lah kok bisa kowe bingung? Saben-saben kula menika nyumurupi tansah cecungkrah padha gegelutan. Nggih. Terus namung ingkang dipun rembak menika rebut tuwa. Kula piyambak menika nggih bingung. Mila kula nyuwun kanthi sanget, Mbok Injiya. Panjenengan menika ingkang putra kekalih dipun paringi surah. Boten ngantos wonten ing alun-alun wonten ing margi sami do gegelutan menika boten sah papan padha gegelutan menika lah kowe ya ngerteni nggih sak menika putra kekalihipun sami tukaran tuaku ngoten janjanipun menika ingkang sepuh menika pundi to Kanjeng Adipati Bu ingki dawuh dalem aja guyang-guyu to wae ing katresnan anggonku jejodohan marang siliramu kuwi mau tekse kakung kuwi mau tak upamake bumbu ngono kae iji leres ing antare nunjuk aturing kabeh para sentana praja putramu saklorone padha rebut ducung mbarep karo wuragil inggih menika leres tekse lebut bener jane tenane piye sing lahir dhisik iki Purnama apa Kastawa jaran rikala semana kuwi aku nedeng bedhak pikacang krama ora nyumurupi kula piyambak nggih bingung raose manah kula bingunge inggih ingkang sepuh ingkang pundi ingkang nem ingkang pundi wong menika kembar lho ramane ora ana titikan boten wonten titikan bedaning rambut panjenengan niko kados pundi to wong ya kembar terus kados pundi lek kula sing dhisik lek metu niku sing pundi kula nggih mboten ngerti rasane ora beda panjenengan metune iki rak rasane beda lah lah menika Kanjeng Adipati ora enak Kanjeng Pangeran eh prasawo Purnama tak jaluk kowe ngalao kowe ngalao kowe dadi adikku kepenak kowe padha wae kowe dadi ati kowe njaluk apa tak turuti ora iso aku sing gedhe oh gedhe aku sing dhisik aku sing ana kok kanjeng ibu lho kowe ngajak ora salah ayo lenggah nyuwun sewu paman menika wonten ing ngarsanipun kanjeng Rama pejabat niko Purnama ha sing marahi iki kowe kowe sing marahi umpama kowe gelem ngalah ora kelakon aku gelut karo kowe kecap bagus aku tak penake kowe ora sudi lha iya pun mbok anu mawon pingsut mawon sing menang niku sing tuwa ngoten mantu pun kok kaya pingsut niku lak cara gampang
pingsut, pingsut, ora iso kok nganggo pingsut. Sabar. Nuwun sewu, Ibu. Iki nang ngersane karo Rama lho. Nuwun sewu, sak menika Rama ingkang kula ajeng-ajeng saged milih pundi ingkang tuwa, pundi ingkang enom. Kula suwun Rama saha Ibu menika sing adil. Kowe lenggah. Lan kowe kasowo. Kowe lungguh. Kowe lungguh. Ora iso. Lungguh. Bareng. Wong sing tuwa aku kok. Ah, tuwa aku. Aku sing tuwa. Aku. Lho, men aja opo? Lho rumahsane rawani opo piye? Mangsamu gedhe aku. Iki mengko. Ora iso gedhe aku. Iki mengko ora ana rampunge. Kowe rak takon. Nggih. Rama niku dosdini to kalian ibu. Jane sing tuwa niku pundi rak ngono to? Nah, kowe rak ya ngono to. Nggih, lenggah. Oh, nggih, nggih, nggih. Ayo. Areng. Yo. Eh, mesti aku seneng. Aku. Kowe isih kepengin tinunggonan Rama lan ibu ora? Nggih, nggih. Asih Rama. Nek kowe isih gelem nampa pangajikaning Rama ibu, kepengin ditunggoni. Mbok ya sing sabar dirungokke. Nggih. Ning nek kowe rino lan wong ini mung tansah padudon, rebut bucung di sing tuwa, di sing enom. Salah siji moh ngalah nyo. Iki bituwah. Rama patenono. Ampun ngaten Rama, niki perkara tuwa mboten ngangge paten patenono. Nika mawon purnama sing. Lah yen kowe ngengkel? Mboten. Nyo, apa kowe? Nggih mboten. Mboten dalem sewu Rama. Mboten teges kula menika badhe wantun utawi tegel kalian panjenengan pun Kanjeng Rama. Nanging babakan menika monggo panjenengan ngendika sing sak jujur-jujure. Ngene ya. Ngene. Nek kowe njaluk jujur lan adil. Aku dhewe iki bingung. Lho, yo. Tapi kan saya menggoni kadung ibu to. Hari kala semono aku sepisanan, aku kumpul karo ibumu iki rak surup-surup. Oke. Okay. Aku dhewe iki gandeng saka sayahku keturut. Jenengan mriku. Ya. Lah iki genah lan orane kowe munduta pirsa ibumu. Oh ngaten, metune iki sik kowe apa dhisik kowe? Nggih, monggo kadengku. Matur kemawon kadengku. Ibu. Purnama. Sak menika mosok nglairke ra krasa. Nglairke menika kraos nggih ramane. Lho. Gerjele sepisanan iku ra yo bisa to. Kalau sing lahirke ping-ping. Cobi. Nuwun sewu, Ibu. Siap piye, Ger? Rehne kula menika ingkang ngandhut Kanjeng Ibu. Iya. Mestinipun panjenengan mangertos saktenane kula kali prastawa niku lahire dhisik endi. Mangraosake. Wong Sulana. Monggo panjenengan maloko kemawon. Ger putraku sak keloron. Nggih. Kowe sak keloron kuwi kembar. Sing dhisik sing ngendi aku ya ora ngerti. Lho, ngoten sak kemu sok medal langsung kawin wong enten. Lah wong jenenge kembari metune bareng. Sik. Aku iki mudeng. Jenengan kok lah panjenengan yo dadak ketusan lho. Pisan loro Pak Brol. Lah nggih. Lho. Mesti setunggal. Lah lawange gapit ki apa ora alit-alit nggih ramane? Nggih nuwun sewu. Nek kembar kula pitados, kula kalih prastawa menika kembar. Ning paling boten nalika lahir mestinipun setunggal-setunggal. Siji-siji napa ya ibu ki dadak nitik sing di sing dhisik. Lho, menawi ngaten perkawis menika panjenengan ugi mboten saged. Ora ngerti, ya bingung. Kamu ya bingung. Ndak kandhanan. Kula piyambak nggih bingung. Lah kok bingung saben-saben kula kandhan kula tuturi niku tansah ngengkel nggih. Oh, coba kandhan. Kula nggih sami. Dituturi mboten tau gelem. Lan ibu. Ya kepiye? Rene sampean wis ora iso milihke endi sing tuwa, endi sing enom antarane aku karo prastawa. Kula kanthi menika perkawis menika badhe kula rampung te dhewe. Lho, prastawa rampung kok ngono. Kowe wis sabar-sabar nikah dadi ngoten niku. Ha iki. Kowe iki biyen piye to, Bu? Kula piambak nggih bingung kok.
Kados pundi kira maning iki? Lho, kowe malah gawe lagi. Pun ngeten iki mawon. Taman-taman dibedoli kanggo gegelutan. Kanjeng debat kula jeneng ditambah pitu piye? Ayo. Lah kula kalian panjenengan dos pundi niki? Ayo kae ngajeng tumpai. Mun iki sapeh kono lho.